Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggian malih ing cariyos basa Jawi. Mugi-mugi kahananipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat lan lancar anggenipun makarya. Amin. Ing wedal niki kula badhe ngaturi cariyos cekak anggitanipun Daniel Tito kanthi ira-irahan Bugin. Kados pundi lelampahipun, sumangga sugeng midhangetaken. Pak Rusopirku tak perintah supaya bali menyang hotel. Utawa yen arep nyucikake mobil ya kena. Watone ora perlu nunggu. Lan tak weling supaya mapak 2 jam meneh. Sapungkure mobil, aku kok bergendeleng-gendeleng sedhela ing ngarep omah regol kaya wong bingung. Maewu-ewu rasa kaya kesuntak ngebaki dada. Sesawangan kang ana dumadakan geret jiwaku menyang lelakon adoh kawuri. Isih durung owah. Omah iki daleme Bugin, guruku SD. Isih tetep kuno lan merbawani. Bisa uga kesawaban dening jenggerenge wit sawo kecik sakembaran kang pindho raseksa pangapiting kori kayangan. Banjur pot-pot gedhe cilik tumata peni lan krikil kang blasah ing sajembaring plataran nuwuhake swasana edum lan tentrem. 7 taun kepungkur aku sonjo ing omah iki sangu ati kang bombong. Awit wis kasil nggayuh titel sarjana ekonomi kanthi biji kang becik. Gek saka pamulangan luhur sing ora baen-baen. Sawijining prestasi sing edap-edapi. Ing atase aku mbiyen mung anak turune wong kang cinacat ing satengahe bebrayan. Banjur nalika aku kasil nggondol gelar MBA saka Kanada 3 taun candhake. Sabenere aku kepingin sonjo menyang omah iki meneh. Ananging tansah gagal amarga kejirit pegawean lan kesibukan maneka warna. Lagi dino iki. Iya, lagi dino iki aku bisa teko meneh saperlu sowan Bugin. Kabar sing tak tampa saka kepala sekolah awan mau mratelakake yen Bugin saiki wis pensiun. Malah SK pensiune lagi wae mudhun 5 sasi kepungkur. Lawang regol sing wis bukaan separo tak liwati. Keprungu kemrecek sepatuku kang mecaki krikil pelataran. Persis tekan ngemper pendopo, aku lagi uluk salam. Sepisan durung ana wangsulan. Sepi. Aku banjur kelingan daleme Bugin iki jembar banget. Sejene pendopo iki isih ana 3 wuwung meneh memburi. Salamku tak ambali. Luweh banter. Lagi ana swara sikil kemleset. Nanging dudu Bugin. Kula nuwun badhe sowan Bugin. Menapa wonten? Wadon setengah umur kuwi ora langsung aweh wangsulan. Malah kaya reserse nganakake panelitian. Panjenengan saking? Oh, kula Prawito. Rumiyin bekas siswanipun Bugin wonten ing SD Sentot Prawiro Dirjo. Oh, nggih monggo pinarak. Namung nuwun sewu.
Bukin nembe periksa dateng dokter Harun. Nembe kemawon bidal. Dipun derekaken Mbak Arum. Monggo toh, dipun rantos kemawon. Biasanipun boten dangu kok. Wadon setengah umur sing dak kira mesti rewange, pamit memburi. Kari aku ditinggal ijen ing ruang tamu pendopo. Celilengan nyawang perabotan kang sarwo kuno. Meja, kursi, jam tembok, lukisan panen pari. Kaya diputerake film sejarah, pikiranku banjur kintir ing jaman kepungkur likuran taun kawuri. Nalika diwulang Bugin, luweh-luweh ing kelas telu, pas kuwi Bugin dadi waliku. Aku kerep dolan ing omah iki, bareng Darto lan Purnomo, gojekan ing ngisor wit asem sekembaran kuwi. Darto lan Pur saiki ana ngendi? Saiki uga wis dadi apa? Apa ya kelakon Darto dadi tentara kaya sing dipengenake? Apa Purnomo kasil nggayuh cita-citane dadi dokter kaya bapake? Njur kelingan gedung sekolahan tinggalane londo sing lawang lan cendhelane padha gedhe. Plataran kang jembar ngiras lapangan kasti. Pak Sarno, tukang kebon sing kerep dibeda sarana sapune didelikake bocah-bocah kelas 6. Mbok de mainem bakul sego tumpang sing yen ngaso mesti dikrumpyung murid jejel riyel. Esok mau nalika aku menyang sekolahan, wis ora ana siji wae guru sing tak kenal. Kabeh guru anyar sing umur-umurane ora adoh karo aku. Pak Apin, kepala sekolah, wis sedo. Semono uga Bu Jono, guruku kelas loro sing kondang galak lan disiplin. Liane, pensiun, ngarep buri karo Bugin. Mengkono informasi saka Pak Arif, kepala sekolah sing saiki. Aku ora takon luwih telesih meneh. Cukup kangguku dino iki, aku bisa ketemu Bugin sing isih sugeng. Nadyan kahanane wis gerah-gerahan. Aku perlu sungkem ing ngarsane. Perlu atur panuwun. Saumpama ora ana Bugin sing mbayari SPP-ku, biyen istilahe POMG, mokal aku bisa tamat SD. Aku mono kondang anake benggol kampak. Ibuku bekas ledek tayub. Nalika bapakku dibuang menyang Nusa Kambangan, ibuku njur digawa minggat sawijining sopir, embuh menyang ngendi. Orang genah nganti tekan seprene. Wiwit oncat saka omahe Pak Demerto isih krandhae bapak, aku urip sarana ngenger-ngenger. Buruh-buruh betheke bisa nunut mangan. Mengkono tak lakoni nganti bisa lulus SMP lan SMA. Nasib becik ngiringi lakuku lolos saka ujian penyaringan perguruan tinggi, mung butuh mbatur ing omahe sawijining pengusaha kerajinan kulit setahun. Terus entuk beasiswa saka pamerintah nganti lulus sarjana ekonomi. Isih cumantel ing angen-angen nalika bubar wisuda, aku sowan Bugin ing sekolahan banjur ing daleme. Aku disubyo-subyo kaya senopati mentas menang perang. Nganti ana unen-unen, kacang bisa uga ninggalake lanjaran. Nyolong petek. Yen bapake kondang dadi wong ala, durung mesti anake ya dadi wong ala. Contone Prastowo, yo aku iki. Mengkono tansah dikojahake dening Bugin marang para siswane. Katidene patulah dan nalika semono aku banget mongkok. Luweh-luweh bareng aku kasil mlebu jagate perbankan. Dadi pegawai bank, duwe jabatan. Disekolahake menyang luar negeri,
banjur dipromosake dadi pimpinan cabang. Banjur waduh, bocah bagus to iki mau. Wis suwe oleh ngenteni le. Aku geragapan, panglamunanku wudar. Aku enggal gurawalan mapakake bugin sing digandeng wanita lencir ayu Mbak Arum. Ya ngene iki, Wit. Ibu tansah loro-loronen wae. Piye kabare? Isih ana Semarang apa wis pindah meneh? Nggih, tasih. Aku kelingan setahun kepungkur, aku kirim kabar yang dipindah saka Bandung menyang Semarang. Putrane apa wis tambah meneh? Lah, apa dereng, Bu. Boten sampun cekap, wong sampun kalih lan komplit. Wangsulanku kurmat. Umpama dudu ing kahanan iki utawa umpama dudu bugin wanita kang banget tak kurmati, mbok menawa wae aku ngeculake tembung humor. Ibunipun ingkang badhe nambah nanging ora. Dino iki dudu wancine wong geguyonan. Dino iki mujudake dino paling serius ing sadawaning uripku. Aku kudu migunakake kalodhangan iki kanthi becik. Wektuku kari sak jam, malah bisa uga kurang sadurunge maghrib tumapak. Ibu tansah ndedonga kanggo kowe lan putra-putrane ibu liyane. Iki purnomo uga mentas wae teko. Wingenane njur mriksa ibu, menehi obat lan nitipake kesarasane ibu menyang dokter Harun. Ya sing mriksa ibu iki mau. Dheweke dadi kadinkes ing Malang saiki. Rong sasi kepungkur Dwiyanti lan Rahayu. Dwiyanti dadi dosen ing Surabaya. Rahayu ketompo polwan sawise tamat universitase. Saiki pangkate wis kapten. Hebat. Kabeh pokoke hebat. Ibu bombong banget. Putra-putrane ibu wis padha dadi priyayi agung. Mong ibu dhewe sing isih ajeg. Tetep mong guru. Malah wis pensiun. Ibu malah langkung saking priyayi agung. Menawi mboten wonten ibu, kula sedaya tamtu mboten badhe dados punapa-punapa, Bu. Ah, kowe kuwi wit. Pancet wae olehmu ngunggulake ibumu sing mung kaya ngene. Ya wis lah. Muji syukur wae ngarsane Gusti dening kabeh kelakon gayo cita-citane. Menit boko menit lumaku, lancar kaya dene jejagungan kuwi dhewe. Kabeh dibuka lan dicrita. Bener-bener patemon kang yang semake lan ora bakal tak lalekake kanggo selawase. Pandum jam kuno ing gebyok nuduhake angka 6 kurang 5 menit nalika aku nggenggem astane bugin sadurunge ngucap pamit lan nyuwun pangestu. Rada sawetara aku sesenggukan ing astane bugin kang wis keriput-keriput kuwi. Rasane abot ing ati lan sikil arep jumangkah. Nanging tetep kudu jumangkah. Ninggalake omah kuno kuwi. Menika badhe ngersakaken tindak pundi malih, Pak? Pak Rus njaluk perintah sawise aku mlebu mobil. Langsung menyang hotel wae, Pak Rus. Terus sore iki uga awake dhewe kudu bali. Oh, langsung kondur datang Semarang malih, Pak. Aku mantuk tegas. Pak Rus ngingeti aku satleraman saka kaca spion jero
banjur mindah persneleng. Aku ngetokake sapu tangan, ngusapi telapuan kang kumembeng. Ana rasa perih nunjem pulung ati. Salah sijine rasa dosa lan getun, keduwung. Utamane marang Bugin sing wis paring pambombong lan piwulang luhur wiwit aku isih cilik. Seso aku kudu nekani panggilan kapindho saka kejaksaan ngenani kasus korupsi puluhan miliar ing bank sing tak pimpin. Saiki posisiku isih dadi terperiksa. Nanging sesok-sesok ora mokal yen posisiku bisa malih dadi tersangka jur terdakwa pungkasan narapidana. Bugin nyuwun pangapunten. Cudel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.